Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih. Sehat nggih, Mas Gareng? Alhamdulillah, tekan kene ra sehat ki kepiye? Lah iya, syukur. Wis nate sowan ana laladan ngebung? Nate, Mas, niki yen sangiran museum niki. Wong riyin kula nggih nate dinas, tegese dados PNS, nate dipun tugasaken wonten tlatah mriki ning rikala taun pinten nggih kesupen kula. Oh, ngaten. Tegese mriki kunjungan dinas. Nggih. Lek Gareng, Gareng teng mriki pun nate napa dereng? Pengestune, Mas, nggih cekek demit lagi pisan niki kula. Waduh. Lantaran saking Museum Cagar Budaya kalian warga masyarakat ing Ngebung pandegane kali Mbah Lurah jenengan saged silaturahim wonten mriki. Mula nggih nadyan lagi sepisan tetep disyukuri. Orang yang suka bersyukur akan ditambah nikmatnya atau rezekinya. Amin. Mungkin niki tombo kangen dangu mboten teng tlatah Sragen. Ngaten nggih. Nggih, ning kula nyekak lewat tol supaya ringkes, metune pitu gerbang iki lho, Gondang Rejo arah Wiwit Sido. Arahe lak Kabupaten Wiwit Sido to. Endi to kuwi? Purwodadi. Lah ya, Purwa ki Wiwit, dadi ki Sido. Kose. Sing jenenge wilayah, jeneng wong ngono ki ora kena dibasake, ora kena diganti. Lha wong iki saking pintere iki ngene iki. Lek ngono berarti nggen susu ki jenenge Kota Mbajul Kesupen. Lah kuwi terserah. Wong iki desane genah desa Tunas Pring. Desa Ngebung. Lah ya bong ki lak Tunas Pring to. Iya, bener. Pancen manut sejarah mbiyen laladan kene iki akeh pring. Nah. Ya ta. Akhire bareng rejane jaman diparingi nama Ngebung ngono kuwi. Nah, iki tegese ngebung ki apa? Iki sangkut paute karo awake dhewe iki. Ha apa? Iya. Lek kanggoku ya manut sejarah mau, mergo kene akeh tanduran pring. Ah, ora, yen iki per huruf wae. Desane apa, Ngebung? Ngebung. N ki naminipun Pak Lurah, Pak Haji Tarso. Sarto. Sapa? Sutar. Mergo ora tau nimbali iki dadi ki ora kecekel-kecekel. Nggih. Itu, ya ta? Terus G, apa? G. G ki guyub rukun masyarakate. Betul. Ya ra? Ya. E ekonomine racak-racak mapan. B. Budaya dilestarekke. U. Upamane bersih desa mesti nggelar wayang kulit. N. Ning dalange urung tau Cahya Kuntadi. G. G terakhir. Gareng apa meneh? Lah iki kanggo mancing iki. Iya. Muga-muga taun ngarep bersih desa awake dhewe sing ditimbali. Wau panitia sampun paring dawuh, Pak Gareng. Nggih. Insyaallah taun ngajeng mangke tetep dalangipun kula lan Madangkara Group bintang tamune tetep Niken Salindri, ning mboten ngangge pelawak ngoten. Nggih, kula namung sagetipun wiritan BTL BTL BTL. Apa kuwi? Batal. Wes kowe ra mangan, aku ra mangan, padha ra ngukupe. Nggih. Wong golek rejeki kok ijir. Nggih. Ning iki tenan lho, alhamdulillah sosowan rene. Pripun? Niki ujube we Kenduri Agung. Nah, sing tak bahas ki kenduri ki apa? Kenduri menika yen agung genah gedhe, besar. Nggih. Kenduri ki apa? Menawi maknanipun menika sujud syukur utawi ucap terima kasih para warga masyarakat Ngebung dumateng Gusti ingkang nyipta jagat kang sampun paringaken malembaring kanikmatan. Terlalu panjang, tidak tepat sasaran. Lah ngono kuwi malah nyerang aku, taun ngarep njaluk padha mangkate ya, Rok. Lah wong-wong di wong-wong ki dikeki masukan, menterjemahkan ki supaya ketok cetha lan apa iso ditampa. Kenduri Agung. Ken ki kencangkan persaudaraan antara kita. Lah iya bener. Ya, tanpa ada kekompakan dari panitia dan masyarakat mokal kaya ngene iso mawujud. Kejaba ngono wong kenduri iki mesti wong akeh, ora ana kenduri kok ngedhepi wong siji tok, ora ana. Mesti kencangkan persaudaraan di antara kita. Dua hal yang dilaksanakan, yaitu spiritual dan sosial kemasyarakatan. Ah, iya. Cerdas angger pelawak iki wis lunas ya cerdas, Nduk. Ya, iki lak dalam rangka golek tambahan to kowe iki. Lah iki sing penting ridho ilahi yang kita tunggu-tunggu. Jadi begini ini ya menanti ridho Sang Pencipta yang Maha Kuasa. Betul. A. Ah, lho kok A bareng to? Lagi Agung. Aku ora melu Agung kok. Oh Agung iya, Agung budal Makassar. dhewe kok. Oh iya. Agung tanggapan dhewe, aku ora dijak mosok kon melu. Nggih. Ini adalah Museum Manusia Purba Sangiran, klaster Ngebung. Lah, Sangiran persuku Sa. Iki yen iso kudu plus-plus lho iki. Apa kuwi? Ya tambahan. Ya ora, kewajibanmu pancen ya menerjemahkan kuwi kok. Saiki saat ini dipimpin oleh Pak Wahyu, ya ra? Bener, Mbak, bener toh, Mbak? Oh iya, bener ya. Lho wong aku ki kaki tangane kok. Mung dadi anak buahe bangga reng ora. Lho lah iya no. Nyi. Nyi iki ngimpun barang-barang sing bernilai harganya untuk dikoleksi. Rancangan belanja dan rancangan apa program-program itu langsung dari Dirjen Purbakala. Ya. Sik aja marem sik. Kecamatane Kali Jambe. K. Iki suwe-suwe iso tekan bupati lho iki. K iki kabupatene melu Sragen. Betul. Li. Angel iki mudiar kowe. Ayo. Li. Iki lho li. Aja linambaran lho ya, aja linambaran lho ya. Li. Lima apa to, Nduk? Pokoke ra entuk linambaran, ra entuk lingkungan, ra entuk. Ayo liyane, ayo. Ya, bolo. Lilo lega atiku. Lah gur melu penonton aku ya iso ora. Lah kepiye to? Wong jenenge wong apik ditiru kok ora entuk. Lilo legawa ora oleh. Lilo legawa ati. Ora oleh lilo legawa, ora oleh linambaran. Ayo, ora oleh lingkungan liyane, li liyane. Kowe duwe li to? Liyane, ayo. Li liyane maksude iki. Iya ya. Nah, iya. Li 59 umurku durung tau ditimbali ning kene. Wah iya. Lah iki baru cerdas. Li jam. Lho kok nganggo jam bareng? Kali Jambe. Jaman biyen nganti saiki iki lho ora urung tau ditimbali rene. Wong kon nerangne malah muring-muring ora. Ayo. Iki sing angel dhewe mburi dhewe lho. B. B. Besok kapan tuh aku ditimbali rene iki? Wis ora tekan ndi aku. Wis trimo nggon kecamatan kowe aja kabupaten ngelu sirahe. Neng kene kon kenduri kok malah mumet. Taun ngarep yen wayangan muga-muga aku sing ditimbali mesti ngejak karo sampeyan. Lah carane ben sampeyan katut, terjemahkan nama saya Cahyo Kuntadi. Ra gelem taun ngarep ra katut. Ayo selak isu ayo. Iya. Cah yo ha iki. Cah Blitar saiki uripe ning tlatah Solo Raya. Wah. Ya ora? Ya. Iya apa ora? Iya. Bener apa ora? Leres Pak De Gareng. Yang bener ki tungi jempol to. Iya. Jempol mudhun ayo. Yo. Yo iki dalang yo dosen. Heeh. Kun kondang minangka dalang sanggit carita. Kondang iki tulisane KO ora kun. Ayo gumantung sing ngomong sapa? Yen cara pesisiran ya kondang. Ngayal. Terus ta, tandange ngedapi-dapi. Terakhir di dipek kesi. Kaya cemawis semepak men to. Aku rada protes sing kono ku lho. Cahya Kuntadi lha kothakmu kok mbok tulisi CK iki apa? Lho, Cahya Kuntadi kan disingkat. Lah, kowe ora adil, kowe golek pangan iki dienggo bojomu kono kuwi ora Cahya Kuntadi, kudune Cahya Kuntadi dan Kesi. Dadi kane Kesi katut, dadi bojomu tetep mlebu kotak. Padane wayang mau piye mlebu kotak itu. Tegese nyawiji dadi siji karo kowe ngono lho. Iya, boleh seperti adil itu. Jenenge lanang wedok kuwi golek pangan bareng ngono kuwi lho wis apik. Heeh. Bojoku sitok ya, Sukesi. Ayo. Nunut sitok ae aku. Ayo. Ngapa? Sukesi. Supele yen pas sugih dhuwit. Lah ora duwe dhuwit kereng napa piye? Wah. Apa enek wong mekrok? Lho ya to. Ke. Aku didukung ya aku. Ha iya. Kepoke. Ke. Mbok dike ya, ke ya. Ya boleh. Ya. Kene karo kono pancen pasangan sejati. Terima kasih. Ya. Si. Siapakah yang memimpin? Kari kowe iki karo Kesi jodoh. Ning diantara dua iki siapakah yang memimpin rumah tangga? Ya kena aku imame rumah tangga cara Islam mo. Sumpah? Iya. Maksudmu nggih napa? Kowe wani karo Kesi? Jujur ya, jujur. Pancen aku ora wani mergo wis konangan ping 3. Ora, aku ya jeneng bukannya tidak berani. Menghormati istri itu penting. Nah, nggih. Karena itu nanti menjadi teman kita hidup selama kita diberi nyawa. Amin ya rabbal alamin. Wong nakal ki dientek-entekke rikala mbiyen, saiki kudu wis tertib. Contohno aku. Contoh apane? Kowe tau ngerti wiwit manggung ning kene iki tau krungu Gareng selingkuh apa meneh karo sinden? Ya ora tau krungu mergo kowe pancen primpen kok kowe. Ha iya. Ha iya. Wong pancen iki hobi kok. Alah. Ora hobi ya sing apik-apik. Ya tumindako sing becik. Awake iki seorang figur publik yang bisa dicontoh oleh penonton yang menonton. Nah, ora mung ngomongane tok, ning kelakuane ya kudu sing apik. Iya. Kalau soal dalang itu misuh utawa apa, ini hanya seorang teaterawan. Iya. Dadi kuwi mung nglakokke wayang yang dosa muka kok ora misuh kuwi ya ora apik. Kadang sing ora ngerti kok, "Wah, wayang kok misuh-misuh, ah dosa muka kok kon alim iki piye?" Ya. Saiki aku tak takon. Mas Gareng. Nun. Aku lak cah nom, yen dukur karo sampean, sampean piyai sepuh. Nggih. Ya toh. Ini di sini sudah membuktikan bahwa yang muda lebih yang hebat dan baik, yang tua kalah dengan yang muda. Ya didelok dari sisi mana dulu. Lah sampean arep didelok kok ngendi sik? Yen kowe muni sing enom luwih apik. Luwih pengalaman. Luwih apik, pengalaman luwih enak. Sing ngomong sapa? Wong kowe uripe dhisik aku tinimbang kowe. Buktine apa? Contone piye? Lahire sik sapa? Dhisik sampean. Pengalamane akeh ndi? Ya akeh sampean. Nah, kowe pengalaman kowe kalah. Ya. Kowe ngarani pinter ndi? Ora ya pinter sing enom apa-apa ya luwih indah sing enom, luwih becik sing enom, luwih enak sing enom. Sing ngomong sapa? Wong lahire wis sik aku kok iso apik kowe, pinter kowe. Sik lek hubungane karo enak, sing enom karo sing tuwa ki enak ndi? Lho gumantung. Lek kanggone sampean. Lah yen pas mendem tuwa wae enak. Malah mendem ujare arepe sadar malah mendem barang ngopo. Lah kowe ya takonmu ya nyeleneh kok. Yen buah nun sewu, pelem sing enom karo sing tuwa lak enak sing tuwa. Sing ngomong sapa? Aku. Takono wong nyidam kae. Kuwi pada umumnya wong ora wong meteng ya. Umum kok umum ki WC apa? Eh. Malah tekan dindi ora. Aja apa omong wae tetep tak bantah. Omong ki logika, Mas. Bukti lebih hebat sing muda terjadi di sini ngebung Nggon sini. Ngendi? Nun sewu. Sampeyan ngerti, nun sewu jangan bung ngerti. Ngerti. Kuwi dumadi saka apa? Pring sing piye? Sing nom. Nah, pring sing enom dadine jangan bung enak dipangan. Saiki aku takon, pring sing tuwek nggih jangan bung enak ora kira-kira? Kok sik mung gur iso dienggo jangan iku kok sombong. Lho, lah kae pring sing tuwa iki nggo gedhek iso. Dienggo apa sirapke ya iso. Ning dipangan apa ora? Lho, lah ning lak ya iso nggo golek pangan, nggo cagak ngono kuwi apa ora nggo golek pangan? Ayo. Dadi sing tuwa karo sing enom? Ya tetep tuwa. Ora iso, ora iso. Kaya ngapa lan kepiye tetep apik sing enom. Nun sewu, sing luwih semangat, sing luwih sigrak, malah sok-sok luwih sehat ki sing enom. Kuwi gumantung bayarane. Kok teko bayaran? Ayo tipis ya tetep. Lek ngono tegese seniman sing ora profesional. Sing seniman profesional iki walaupun anggarannya berapa tetap tampil semaksimal mungkin. Ah. Ngono. Wong ki mbok aja nyelaki kahanan. Nek iki ora perlu edel udur-uduran perkara nom. Pripun? Bener, kalau sudah nyambut gawe apapun harus kita jalani dengan profesionalisme yang tinggi. Nah, dan jangan sok nyepelekke pekerjaan. Sekecil apapun pekerjaanmu, hormatilah. Walaupun itu tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu bisa merasakan betapa hidup ini artinya. Wah. Elok. Lho lho, wong sugih iki jujur, Mas. Pripun? Kaya raya itu bukan impian saya, impian saya. Saya tidak akan mencari kesenangan, tapi mencari ketenangan. Iki omongane wong tuwa ngene iki. Kowe urung nyandak iki. Ora kok urung nyandak, kuwi gatekne sampean ning ngendika, oh kaya ngono jebul piyai sepuh ki. Heeh. Lah menika Mas Gareng, Dawuh. Kula seminggu kepungkur menika nyatet Pangkur Putri Ndaha. Mangke ngampil nggen Bale Kambang kanca-kanca pengrawit. Oh, Kali mbak-mbak Waranggana dipun cawisaken Pangkur Putri Ndaha. Oh, nggih. Niki yen diwaca mudhun niku tulisane Dimas Niken Salindri. Oh, cocok. Kangge ngormati anak Oh, wedok. Sandiasma to ni. Nggih, Sandiasma. Oh, nggih. Ngaten. Yo digarap pelok coba kaya apa? Putri Ndaha. Monggo langsung kemawon saking kendang. Ya, men jumeneng Niken Salindri. Yuk. Nene nono nene nono nene. Ur. Imen putra yang rembaka masih nangkling sayanira kaeksi. Mas mesti kate jatuh kenyaman saking Oh. Dua kali. Wedok. Nduk, sugeng dalu Niken Salindri. Sugeng dalu, Pak. Alhamdulillah. Iki kok nganti gara-gara jenengan. Nggih. Iso tanek, iso wareg ibarate wong mangan, anggene para penggemar jenengan menikmati lantunan indahnya tembang dari Niken Salindri. Nggih, alhamdulillah. Aku arep ngucapke selamat. Bubar umroh selamat ya, Nduk. Nggih, Pakde, matur sembah nuwun. Iki diarani cah nom ora nglupake ibadah. Nadyan laris-larise wektu iki ning menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah umroh. Nggih, alhamdulillah. Piye? Mumpung diparingi rezeki, kita itu harus memenuhi undangan dari Allah. Betul. Lah ya wis entuk watuk barang to kowe. Wes. Wis kok banter men. Ndak, aku bangga ya. Oh, watuk kok bangga. Iya, kan watukku ora mergo es, ora mergo nyapa-nyapa. Ngapa? Watukku kan saking Gusti Allah langsung diparingi kok kono. Dianggep kowe gurah. Oh, ngono. Heeh, watuk waton ora watuk unta ya. Watuk unta ya apa? Watuk unta anggere guguk lho. Aku ki kelingan lek sampean ngomongne unta iki. Ha, piye? Aku ki nggawa oleh-oleh lho asine, Pak. Apa, Nduk? Kagem mano Pak De Gareng iki. Eh, istimewa no. Istimewa. Oleh-olehmu apa? Telek unta. Yen gelem Apa? Telek unta. Ya didum wong loro ya. Moh pengen dhewe aku mau njaluk aku. Soale Pak De, sampean kan haji kae kan urung nggawa telek unta. Urung, urung. Ning gone apa meneh ning Indonesia ki unta ki kaya empane ki langka ngono lho. Kok sik kowe iki ayune kaya ngene iki sik ngopeni telek to kowe? Apa kurang Kan gawean? Diformalin ora mambu. Oh, diformalin ora mambu, jabone jerone ya mambu. Wong sing kena jaba tok, wong kok bocah kurang gawean. Jerone mambu, Reng. Mambu. Berarti kowe tau ngambu. Tahu berarti. Ya pas bareng kowe kae lho. Kowe tenan asli iki ya. Ya rasa hormat kanggo awakmu isih menyempatkan untuk ke sana. Ning sing penting ya ini apa wae gaweane dikumpulke kanggo niat sing becik kaya awakmu. Nggih. Nah, ngono Amin. Wingi bar ning kono nyawang unta. Nyawang wong Arab-Arab, apa meneh ning kono ki tumplek-blek. Jadi di sana itu banyak-banyak sekali pelajaran. Di sana itu meskipun enek wong sing sugih kaya apa, terus enek wong sing terhormat kaya apa ning desane, ning gone lingkungane dan sekitarnya, tetapi di situ itu tetap sama. Betul. Iya. Sama di mata Allah. Wis ora ana derajat, ora ana pangkat, ora ana wong sugih, ora ana wong miskin, kumpul siji nyawiji dadi siji. Nggih. Nduk, sampean wingi lek pas umroh ki kostume piye, Nduk? Kostume jenengan? Kula Nggih. damel napa jenenge jubah-jubah ngoten Sing niku. putih kae, Nggih, tanpa ngoten. jahitan kae. Nggih. Kok beda karo Pak Gareng pas haji? Lha napa? Pak Gareng biyen pas haji yo macak ngene iki dhek ngubengi Mekah yo ngene iki. Masa? Heeh. Gek sampean dikira wong gendeng no wingi. Loh, ora dikira, pancen gendeng kok. Eh, kurang ajar. Aku lah yang manut gurune kuwi to. Wong umum wong ning tanah suci kok dadan ning kono weruh unta. Weruh unta. Lah pancen kono ciri khase iwane unta. Ning kene gajah iki. Oh iya. Oh iya ya. Eh, kok ket dek mau apa enggak ngono apa ndak kesel ya, Pak Yo Dik? ora kesel mergo wedi. Yoga semene iki wis do pesen pipa gading lho. Ayo sapa sing kepengin sempal cangkeme? Ayo. Aku ora. Tapi alhamdulillah aku ning kono kan 10 hari, gitu. Wis iso basa Arab lho. Eh, elok iki. Contoh-contohnya apa? Haram, haram, haram. Kamu bakhil ya, kamu bakhil ngono. Terus enek-enek to piye ya? Najis, najis, najis ngono. Ora ono yang najis. Yo haram kuwi. Teh? Haram, haram kuwi tegese tidak boleh. La, la, la. Apa kuwi lah? Lah ya. Tidak, tidak. La. Kuwi yo mung kira-kira, aku yo ora Terus mesti. kabeh wong iki ning kono diceluk haji, haji ngono. Ayo, teh. Haji ki tamu. Oh iya, tamu. Tamu dadi menghormati sebagai tamu di sana, ngono lho. Mula malah nun sewu yen jaman bapak riyen lho, bapak cerita, "Le, jebul penunjuk jalan utawa sing tekan ngeter-ngeterke wong haji kuwi neng mburi tulisane neng apa geger iki tulisane dalah." Dalah. Dalah tegese petunjuk. Dadi dalah neng kono memberi petunjuk, ora adoh karo dalang ya memberi petunjuk amar ma'ruf nahi mungkar. Ning kene disebut Dalang. dalang. Iya. No. Lek kowe ning kono 10 dina kira-kira nembangno lali apa ora? Kowe Oh iya, anu ra nggo temen. nggo buah karma. Kowe Oh anu iya, ra nggo temen. nggo buah karma ra? Eh, karma. Kurma. Kurma ki yen sak on wong ki pirang-pirang kilo ya karma. Gawa. Gawa. Gawa ning Endi, wis entek. Kurma muda duwe ra? Ora. Kesi kepengin kurma muda. Oh, men hamil lagi. Sing ngomong sapa? Wis tak kunci gemboke, tak guwak kok wisan kuwi kok. Ora iso hamil meneh wisan. Diundangke tukang kunci pira wene? Aja malah ora arik Iki kon bang apa ki? Ya, ngaturke panuwun dhisik, Genduk Niken, marang ingkang ngawontenaken acara Kenduri Agung, para panitia dan masyarakat ing Ngebung. Nah, menika. Oh, nggih, niki acarane napa? Kenduri Agung to. Kendurian Agung ki apa to? Kenduri Agung ya kumpul, wis ngono wae. Oh. Cara gampange kumpul bersama. Oh, sing berarti sing nimbali awake dhewe sak kanca ki? Ya pihak museum dan pihak warga sini. Oh, gitu. Di bawah Berarti Pak Lurah. Urunan. Ya perkara kuwi ra ngerti aku. Oh ya, didoakan semoga semuanya sehat, selamat, wilujeng. Amin. Pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi benjing bulan ngajeng saged nanggap Ki Cahya Kuntadi Niken. Amin. Garenge katur ra, Ken? Ayo ndonga dhewe to. Bener, ndonga dhewe. Kalih gareng. Amin. Ana donga. Tapi Donga sampean pas lara apa sehat? Digenani sih, engko sampean pas lara. Kok sik to? Rencana kok lara ki lho. Apa ana jadwal kok lara ki lho? Ora, ya sehat terus, dongake to. Oh ya, muga-muga sampean sehat, Ah. panjang umur, wis sampe enteke wong. Bingung sampean Ah, kok. wong Mikul entek kabeh dhewe. kari gareng tok ya. Lah kowe aku arep tuku kopi ning ndi? Ya wis, muga-muga umure cekak. Masuk angin yen cekak ki. Oh iya, ini ya. Ah, kulinane dawa kok cekak. Bebek lanang, bebek lanang. Pak, kaya wong stroke, Pak. Eh? Kaya wong stroke. Ah iya to. Aja to, Pak De. Iki ancang-ancang kok stroke. Lah ngene-ngene. Lho ya ngono kuwi, wong tuwa-tuwa kuwi yen ancang-ancang ngono kuwi. Oh, ngono kuwi Nganggo ya. keder. Oh. Iya. Wah, kekrek iki. Ngapa ta? Der dong. Oh, Der ya. Oh, Der. Yo, Der. Bluk bluk bluk, yuk. Ayo, ayo. Der! Der. Manut tok iki, kanca-kancane kompak kok manut karo dawuh saka Pak Gareng. Sing muni musrike. Eh kok musike, gamelane ora cangkeme. Wah. Huh. Kaya gek aku mulang kowe kae piye to? Muridku lho, Nduk. Eh, madang karai. Oh. Oh. Yo madang apa ora iki? Madang kara. Dan ki musik. Oh, musik. Musik. Asik. Asoy. Wah, alah TLK, TLK. Apa kuwi? Apa wi? Telek, telek. Wis. Mula kowe lek ngomandoe sing jelas, sing cetha ngono. Sampeyan asine aku ngerti kok nyapa cacak gak gelem jegleng jreng gawe gamelan. Ngapa? Sale sampeyan ning jegleng langsung ning kene, ora medun rene. Kudune mencolot kene terus ning ngisor. Ya yen sikile sik, yen ndase sik. Lha malah apik nah. Apik pecik. Atraksi ya. Atraksi kok cidro. Ya namanya kita tuh sebagai seniman itu harus profesional, totalitas tanpa batas. Lah aku ora mung rumah total, aqua, aquaria, Malah ngombe. Total. Iya kan? Ora jegleng, ora paten. Oh, jegleng no, jegleng, jegleng. Ngene iki lho, dagelan lek wis tuwa mesti nesu-nesu, marah-marah nyaput to. Sini tak cium dulu. Haji lo, haji lo, haji lo. Pengen. Pengen. Kene lagi ancang-ancang ngono wis ngangu-ngangu. Kowe nyedak-nyedak ngopo? Aku kan cuma mau bilang, Bilang apa? Apa? Jangan sekarang dong. Kalau nanti kan aku udah berubah pikiran. Ya udah. Ya udah.